Walik Jaipong Mas. Ronggeng gunung. Sari ngadeg desan deh. Bapak Sukir bos ayam matur sembah nuwun. Jopo ae ngono kuwi to. Iya kan. Mong jalaran perpisahan dipaksa. Omah-omah wong tuane wong atuwon. Ayo, bablas ya.
Mas bocah gunung. Ayo yo. Mau masuk. Nadyan aku bocah gunung ya banget dunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Mas. Ayo Mas. Muga aja nganti gawe gelo Matur suwun. ngoti nongo ninabeno ing rupeto alah yo mas yo mas yo mas Ya, wul, larisan. apa kowe ra kelingan Podang kuning Mas. dolan neng omahku ana latan padha lelungguhan kegocekan karo aku
sayang. Alami ra apa-apa. Ayo bos, joget. Dadi wong atiku nalikane sepisan katamu wong ayu kantilan Ayo, Mas. Kudu ati rinten siang dalu oper deh. Nenek ikut joget ayo, bareng bolot coklatnya Indonesia. Ayo sayang. Aku ngenteni lemone ngati kan antuk jampi pemukyo ati nyawiji senajan apa kalakoni hop ndak rakir iki disuwun langsung bablasne kadung tresno. Oke. Sabda pendita Madu Keswa. Bisa goyang lagi bro. Masuk ya. Bisa luluke hatiku. Ayo, Mas Ati. Oper deh. Tak gendong kemana-mana. Ijane padha ngincer apa kok ngene-ngene kabeh to? Ngincer apa Mas Gunang? Kowe kok ciri khas ora ngincer. Ora iki ngincer apa kene yo. Ciri khas kowe nganu ngeling jaman semono ngarit to, Nduk. Oh, waktu ngarit ngono kuwi, Mas. Ya Aku ngono. jajal nih sampean ngene. Aku tak jajal. Sabdo pandita ratu mong sliramu dadya ing sisihku. Aduh tresno Mas bablasane. Moge Gusti nglelane tresnaku bakal kinawa mati. Coke Indonesia
Desa itu Polo Sokek Madu Keswa Matur Sembanenggo Pade Gepeng Monggo Ayo Pade Gepeng. Ayo Pade. Ayo tak wet ayo Mas Gepeng Mas Ateng Pade Gepeng Monggo bisa goyang bro Mas Ateng HE. Ya aku sampai kemeringet ngene iki lho Mas. Lapi. Kok kamu yang toh Mas? Kudune iki aku. Nyetrum kok ya. Lanjutannya apa? Lah manut. Ayo lah Pade Gepeng kok Pade nyanyi Gepeng kan iki lho aku ngenteni lho Pade. Ayo. Ora gelem ket mau kok. Gelem-gelem kayak Wani angas. kayak seluntup iya Pade. Ora iso aku. Iso. Langsung set ngono ya Pade ya. Ayo Pade. Yen besengut pindha patut nyoto Ya Allah Mas Ati. Pak Siswaka nyuwun kucing. Oke. Sik kucingnya mau nih mau.
Sing ndi? Mau lewat ini. Oh lagu tuh. Lagu Mas. Tekno Mas. Kemeringet aku. Tenan aku. Tentang tenosan kayak sanyuan. Saya kecil. Astagfirullah. Pacaane sarwa asri roba iku Bablas iku ceng Mas. Anjar berdiri, ragil besar. Ya. Ini spesial kangge Pak Siswanto. Lagune wabil khusus kangge Pak Siswanto. Judule yo. Ke Indonesia Mas. Yo, segera
pupuh ibu wis terenyuh. Ya ampun ketoke. Karena aku ki ya seneng ki nek campur sari keluruk karo dulur-dulur lanang bola cokeknya Indonesia iki lho. Iya, Masya Allah. Iki Raffi iki kita iki. Tidak bisa. Bisa. Ojo enak longso uripe menungso Sesekno Mas. Soko walik jaipong. Siji, loro, telu, papat. Meneno. Tidak bisa. Ojo enak longso uripe Bos ayam, Dok. Ayo monggo Mas. Bolo cokeknya Indonesia. Bos mie ayam kuwi Donoloyo. Pak Sukir. Ayo Pak Sukir. Monggo bolo cokek. Iya, Dok. Ayo mirip Mas, ayo Mas, ayo
Monggo bola-bola joget marapat ke depan. Kijing miring ayendo kijing miring ngombe jamu diwadahi patok penyanyi lemu kok ora iso dodo ayendo kijing miring ayendo kijing miring kok nek calon cari kapok lah kok mateng-mateng meneh. Ayo mas, pengen diri tukupir kuning yo masukir ayo mas, miring kulon mas, ayo mas, miring kita. Dulur-dulur dan juga dari Ngawi, ala biopol bapak jadi Bapak pengantin, mas pengantin joget lagi sini ya. Bisa goyang lagi bro, madu kesmo, campur saline wong beda, JS Audio Shop. Sweet
Kita goyang bro. Ayo Mas Andri. Cokek Argentina Madu Kesmana. Kita goyang lagi bro. JS Audio. Serang foto di jantung matur, thank you. Bisa goyang lagi bro.
diaturke iki kan dulur-dulur saking Ngawi. Kayaknya berbahaya ya Mas. Yen liwat aku kelingan nduk. Aku pun kae biyen tak golek. Ning cekak kepak tulisan warnane abang tandha isi bawah opreng nduk. Juragan mie ayam Mandi Sukir. Aku pokok kae pon wati yo ngetakei. Wiwit tembiyen ketemu saiki. Pokok kae kepak crita wayah wengi nganti kakak rino. Hae Mas. Iki dulur lanang njaluk engko bar iki sikil telu. Anak telu. Oh bocah telu kuwi. Oh, bocah telu kuwi. Ah, kakek enjang. Piye to? Iya. Sing kok tak gabungke gak iso ya. Ceketan sajrone ati. Yakan Iya iyo. Iya iyo. Bablas ke sambungan dalu ya, Mas. Atau bocah telu kuwi. Dek, Sari gantian. Yo. Pak De Sukir. Bisa goyang ya, Bro. sing gedhe pangapuramu kang mas bepucenku sejato atiku sambungku mung mencintamu ngerti dosaremu kelangan karepmu
Pak De. Nah, ngeten nika lho, nggih matur sembah nuwun. Nggih, Pak Dik Lendoh nderekke kondur saged pinanggih malih sanes wedal. Minda boyo Madu Gesmo. ayo Pak De, terima kasih. Matur sing gedhe pangapuranmu kangmas papujanku sejeno ngatiku sakoku momen singgelu ngrependo saringmu kangmas kamrati lagi mboten. Pak De. Mendah boyo yen